Nek roman ki ya piye? Telenging ati. Ndak ene mah kon mangku. Lah biasane ya ngono, Pak. Lah biasane kan ngene, Jol, ayo karo dipangku ya saiki. Git karo dipangku. Mumpung ditenggani karo penjanipun Pak Sigit ya ta. Nggih. Iki Pak Sigit iki kebejane Dik Faris. Oh nggih. Oh, ditenggani dalang kondang. Ditenggani Pak Igit. Nyuwun dongane Nyanyi berkahipun. King Pak Sigit. Oh nggih. Katuran tindak mriki Pak Igit. Sampeyan sing ngatur rene. Oh nggih, monggo Pak Igit nyuwun berkahipun niki ingkang tetak. Nggih, kajenge petake tambah apik. Amin. Tur berkah Mbak Tati. Nah, berkahe kira ora bentuke. Iya, maksudnya iki tambah apik bocahe. lah donga Akhlake. akhlake. Lah ngono maksude ngono. Ya. Kuine. Yuk Pak Igit diatiri tindak Ije rene. mangga Pak Igit. Salatu. Aku ki mbok yo diiringke ngono lho, aku ki ora iso miring dhewe. Nrutuk, nrutuk. Sampeyan Weo. Om Jal. Pak Sigit. Bejo kemayangan Dik Faris dina iki. Ki atis. Heeh, iso Tenggani dirawuhi Pak Igit. Pak Sigit. Mas, jan wis. Monggo Pak Igit nyuwun berkahipun. Berkah sinten? Ya sing khitan Oh, to nggih. sinareng Kang anu Mas Wangsit sak kanca. Oh nggih, mugi-mugi ingkang dipun khitanaken Dik Faris. Faris dados bocah ingkang soleh. Amin. Amin. Mau sonten pun di nganu pun dalange pun mejang sak beja-bejane wong tuwa niku sing duwe anak Sing saleh. soleh. Lah. Lah ngoten niku. Gayane ngandani barang niku. Tak rungokno, tak setel kok YouTube lho. Nggarap tugas tak setel. Wah iya. Napa meneh ditambahi berkah Pak. Dalang angger pas prei kok purun donga niku mandi lho Pak Igit. Apa iya, Jal? Dalang angger pas libur terus nenggani ana wayangan gelem donga iku mandine masyaallah. Nggih, kula wis ning kono asih suwi nyegat iki dagelane ora teko-teko dadi pas teko tak syuting lho. Lah jenengan mau cara treke ora tak bongkar watune ora iso liwat lho sampean. Kula bongkar watu sik wau. Nggih, mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh tansah mangke rahayu. Amin. Sekeluarga tansah pinaringan berkah, wayang dalu menika berkah. Wah, kene wayang kono ketoprak. Ketok le rukun nggih, Mbak. Nggih. Nggih berkah Pak Igit. Di kono ya seneng kene ya seneng. Ngono, Jan. Guyub rukun iso anteng. Nggih. Bangunipun melu seneng lah Mas Awang wis Oh, nggih. mayang dhewe, nek wis mayang dhewe iki aja njaluk tran-tran bapake terus. Nek jenenge wong tuwa iki ya ijik ngragati. Ya ning ora terus. Senengane yo. Aja terus Mas Awang. Aku iki Dadi ya bocah sing utama. bocah kok njaluk transferan terus ngono ku kudune aja terus le. Lah terus Wong dina pisan iku mesti ngono. Lah Pak Sigit pesen wayang lewat aku, Jo. Lah aku sing tagehi wong-wong, Jo. Ngene cah. Jebule wong nyarutang ngono iso. Wong Cilikane berarti Pak mel. Sigit nyuwun mayang to. Iya, Jo. Tak kira nyuwun gratis. Ku padha ae tiwas aku mbelani isin. Nggih, tak tonton niku nggih. Wah, wis layak lah. Wah, wis lumayan pokoke. Bapak ini kan ape keselip pokoke bapak. Ya nek perkara sabetan wis kalah karo sing nom-nom Ora Mas. ngaku. Akhire rada tuwa kula Mbak Tati niki pisan. Alah jenengan ya kulino nyabetke kok. Lah sampeyan kula sabetke pisan napa? Jenengan manten apa? Wani, Nek apa ora wani. Wayang tengul tetep wani. Aku gak nek wayang tengul. Nyapa? Wayang golek to tengul. Iya, wayang golek. Diraga ngene kok ya aku piye? Lah ya jenenge wayang golek ki diraga. Diraga ceritane piye dibabarke. Nek Pak Sigit kan ngerogo tok dadi ya meng Ya ming karo cerita.
Nyuwun Tak berkah. ceritani sik lagi tak rogoh. Saya ben lali. Monggo Pak Igit niki katuran berkahipun nembang napa. Aku nek nembangi elek suaraku, Bro. Nggih terae nggih, tapi kan ya ora apa-apa. Apike iki. Apike adzan suaraku. Walah, ndek ngadan subuh. Lho, kira, Jok? Lah. Adan subuh yo salah wae tak pawarani isin. Lah piye? Kena mati sholat. Lah digenti teko-teko mati ra salah muni ngono. Lah yo salah to yo. Teko-teko mati ra salah. Wah, sesuk dibenake neh wisin. Tak pawarani tak beneke mike tak saut. Terus wong loro meneng kabeh. Kok iso ngono. Mangga. Mumpung kalih Mbak Tatin. Nah niki iso roman luar Mbak Tatin. Cocok. Jenengan dereng kapok ta. Loh. Kapok Dereng pripun? kapok roman ten panggung. Nek Urung tahu lho. oh iya dereng Nggih. tahu. Nembe niki aku ape ngerti mbek jenengan tetembangan sing roman. Oh, napa nika tembangi? Kangenku tanpa upama. Suarane kaya dalang ya, Jar. Iya, preilah. Apik tenan. Preilah kok suarane sekung. Kung. Kakean. Ngene kok jare bapake soleh. Mung sliramu kang dadi Nek roman ki ya piye? telenging ati. Di panggung. Mbak Eni mah kon mangku. Lah biasane ya ngono, Pak. Lah biasane kan ngene, Jol, ayo karo dipangku ya saiki. Git karo dipangku. Wani to, wani. Yo, maksude wani ning gak kuat. Nek aku kan Kuat ya. tenaga roman Nek kene. wanine wani tapi ragane wis Nggih, Pak iki. ora kuat. Oh, Raga namung tuwa. diteruske pun saisone mawon nggih. Ayo. Jenengan kenapa duduk? Kowe kene, kowe kene. Iki wong roman iki cara bendarane mosok ya ngimbangi ya ora penak to. Yo kono ketoprak kae yo roman ngene iki Iya. kene. Ora kita dadi kursi ngene. Yes. Wus lawas anggonku nunggu. Eni. Aku mbok karo Mbak Tatin. Iki lho, rasane ya ngenten iki lho panjenengan mulane aja cok nyepeleki wong ngadeg nang kene iki angel jenengan. Aku nek ngadeg dhewe ora apa-apa tapi jejer Mbak Tatin ora Lah rasane. iso. Ora pahandani kok. Ngene muga-muga Pak aku soleh amin. Awas sarung engko nek mlorot. Ora. Iku sarung paten dilas kok. Tak kira nek mlorot ora ya. Iku sarung paten. Ono le maten di. Ora iki, gue iki sarung disuwuk Mbah Nawawi lho, jur tulisane delok Tasik Agung. Ketone. Mbak Tatin. Sarung sponsor Anawawiyah Tasik Agung sponsor. Iki jareku ya tasik mbayar. Om Julangi jane mau gawe-ke Pak Sigit Mbak Tatin. Mergane apa? Gimana? Om Julangi dendam. Masalahnya Pak Sigit nek mayangi kena coba terus aja ya. Oke, saiki ndek dicoba gen. Oh, ngono ya. Monggo, coba Pak Git. Oh, coba ngono bisa. Nanging mung ledo. Tinggal lunga wong merem aku ra dimetke lho. Maksud iki netrane meremi nadane ben. Iki piye? Jare kon Ya ya Roman. jenengan wong Roman. roman kok merem aku ra ya lunga. Maksud iku ngangkat. nek ketoprak kono kan ditemek ngene. Nggih. Iki lho. Ayo. Aku wong aku Awakmu. gelem. Wah iya, keri lho. Ngene ya ngono. gelem. Keri lho. Keri. Jagat merem. Lah apa kok kan merem? Gen kaya bapake. Oh ngono nek nyanyi mer. Rose gen ketemu. Oh ngono. Tekan pundi, Mbak Tatin? Tekan ngiri. Leledo, mung sliramu leledo. Coba Pak Git, ya. Ngelingono nalika dina kepungkur. Niki Yo, Mbak Eni guyu terus kelingan sarungku ndek iki mlorot dadi Ten pundi ta, Mak? teng ngomah. Kok iso enak Kecantol. Mia lho muni ngene to. Pak iki tembang iki tre favorit. Ora favorit tre apale yo gur iki kok. Ya ora Pak Igit iki ya tetep apal. Sliramu nate ngendika.
Pak Roslan kok gayeng karo-karoan. Ngono ya pas ngono ya. Menika ketoprak Wahyu Budaya. Iya iya. Apik cah yo. Kelire iso ambruk Ndi ya? piye. Heeh to kae. Iya. Airene do ngatek ndelok lho. Kok geting aku. Lah kok iki Buene apa ta? Alah cah Lah delok tenan. cah iki malah. engko sinden-sindene ben joget cara emban. Siap baik. Jolang ya beres. Nggih. Tresno lahir terus sing batin. Suarane ya, Mas. Tresno ning putra-putrane lho. Dadi putrane iki agek ndalang ditenggani. Ya ora ditunggoni jane ya mau mergo bingung ning meh ngopo iki. Lah iya. Sembahane ra tanggapan ya nyusul. Nika tembangipun napa? Monggo coba Pak Igit. Ya. Lho, monggo napa-napa kula mboten iso sembarang. Lho, tembangnya beres. Monggo manut Pak Igit. Monggo Mbak Tatin mawon kula sing. Lah niki napa langgam napa Manut Pak Dalang. manut Kemau pamunutane mau apa akeh. ngene kuwi mau Sesigeman iki mau wis podang kuning kembang rawe. Yuk. tinggal katresnan sing padha peloke. Iya ya padha peloke. Jagat main joget mboten tak paringi wayang gitu nya. Tak paringi Jaket. wayang. Joget. Kuwi wayange Bapak. Oh iya. Wayange Bapak yang milik bersama. Alah. Ipo. Kene gat. Ya Pak arep lagunya apa Mas Jagat? Requestnya? Joget ya Mas. Yo. Alah jano, jenengan ki putrane do pinter kabeh. Roro Junggrang pepeling Apa Roro ninggal Junggrang? katresnan. Yo Roro Junggrang ora apa-apa. Nggih. Yo. Kembang rawe yo keo, Pak Igit iki kembang rawe. Yo. Roro Jonggrang ki slendro iki. Lah yo kembang rawe yo slendro. Roro Jonggrang ya slender. Roro Jonggrang ora Oh apa-apa. nggih Roro Jonggrang. Lah niki mau bawane jenengan pelok. Iya. Tak apa-apa Roro lah. Jonggrang pelok ya saged. Oh, iya. Tapi kula sing mboten saged. Apa aja kok enggak Jol? Anu jebule damai ning kene kok do tukaran kok. Kae kok yo urung rampung ya, yang meneh. Nggih monggo Mbak Tatin derek mawon Mbak Lagi Tatin. niki Mas Darane Roro Jonggrang niki Iya, Mas. sampun nggih. Roro Jonggrang ya. Monem ya. Wis to. Coba Pak Igit yo Roro. Kowe Jo. Oh kula. Saking mriko. Ya, Mas, mangga. Berangkat. Roro Jonggrang. Lah. Yo. Jagat ya Mas. Tiru-tiru Mas Jagat le joget. Ayo Mas Jagat. Ayo kan. Joget piye? Roro Jonggrang kowe pancen ayu gendang. Ora mokal aku sing nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalaberang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bandung kowe aja kumalunggo. Barang iki kanggo kuturung rampung. Bela mati kang Mas Prabu Kupala. Kalau itu ana ing wana segoro. Obat-obat kowe wanita sing indah. Ora ngerti yen kandung lanange jagat. Putra ratu penggih Prabu Damarmaya. Aku duwe hati sekti Pandawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Joko bandung aku duwe bebeka. Sandi sewu sawangi kudu dadi.
jagat. Rene gat tak paringi wayang kene. Oh tenan Mas Awang iki ora ngapusi iki lho. Plat TV iki wayang Mas Awang iki. Ya. Wis didalang sing apik ya Le. Wis Nah. nakal wis pinter. Selamat ulang tahun ya. Wah, wis. selamat ulang tahun ya. Kapan le ulang tahun to le? Selamat Wingi ulang paling ngadu kula sih selamat. Ya, Oh, selamat ulang tahun. alah. So nek bapak ngambil nyewa, ya.